Lamat alamat swaraning pradonga pagiyuban seni karawitan maresut laras. Ana gandha aruma ngambar ngebaki sajroning sasana pahargyan pawiwahan. Lah punika tetejane para kadang Larasati. Karengga dene panjenenganipun kusumaning ayuni Kadyah Rara Jumiati. Lumampah kanthi lulunan kakanthi Sang Suba Manggala. Sang Suba Manggala ya sang cantang balung. Penadene caplo Sang Senopati ingkang pinarganti niki Bagus Kucing kanca sekolah. Lampira Sang Suba Manggala kebak ing pangarah-arah kebak ing pangati-ati. Miyak sekengri bebunutan minangka pringgo bayane marga sajuru-juru lampahnya. Manotatane gongsa Lokananta paguyuban seni karawitan maresut laras. Kanthi hambabar ketawang mijil wigaring yas. Sampating busana para kadang Larasati ngembok busananing Prameswari nata tinun saking Mandrawa. Paniayang abyor mompyor pating galebyar pating calorot. Kateping pandam kurung ingkang hangregani namun Jinandra kadya kilap asesiring. Ingkang wonten ngajeng piyambak lah punika Todedeng Koting Waranggana beksa ya Sang Larasati. Kusumaning Ayu Jumiati mijil saking laladan padangan. Ugi hanganti Dyah Ayu Siti Gemoe Siti Gemoe lah jan saiki ya jan subur makmur tenan. Lumampah kanthi lulunan Sang Suba Manggala sampun dumugi wonten papan kang tinuju. Hang lajengaken adicara tedhak sungging. Foto rumiyin Mas Kucing. Dyah Ayu Jumiati, Dyah Ayu Siti, Santi, Kumala, Nur. Iki sing iki sapa iki? Oh Yeni, astagfirullahaladzim, Mbak Yeni. Wah jan ya tenan kok tambah goyangane iki lho. Laku ya iso goyang Mas Panjo. Ande saderengipun Sang Suba Manggala jengarakan para kadang Larasati kakane manjing sasana pagelaran besan tumling ngawontenaken adicara tedhak sungging utawi foto keluarga kamastanan tedhak pinetha ning ana sing ngalamun barang Las Bidike ngalamun terus mikir apa to Las ora sang ngalamun payu para dene para lenggah para tamu kakung semana putri sampun kebak ber hambala bareng ngantos panguraan Jawi lir kadyon doyong-doyono panjak sujuning pendapi agung Bali winambut marama tumantu kalbu yayah linobong jroning wardaya kelem karo bareng manis gathang kuwa cinitra ing ukara para dene para kadang Larasati ngamontenaken adicara tedhak sungging sinartan panjenenganipun ingkang hamku gati pun Bapak Triyono drasan Ibu Eka Yuliana. Drasan adik Prayoga Dwi Nur Cahyono putra ingkang dipun islamaken kajroning pangestu saking handika para lenggah para tamu para pepundhen piniji Rama dalasan ibu mugi saged dados lare
Putra ingkang migunani tiyang tumrap tiyang sepuh akekalih, tumrap agami saha tumrap bangsa tuwin nagari. Paripurna berkatang Larasati nggih nyo tedak sungging sawetawis. Sang Suba manggala singra minggah sasana gelar besar. Kucing Pardi, kucing tipis-tipis. Oke. Marsudi Laras 96 audio. Arya pekel kel kel kel. Telu tak sudone. Kucing. Ngene kanca sekolah lho biyen. Wah. Rupa budaling wajah kumurung kumakang kirang-kirang Larasati nggo sepisan kusuman ayu. Yah, Jumiati. Pangarsa plamboyan. Donga secing, donga selawatu selawatu selawatu. Selawatu kebek watu selawatu kebek watu. Awak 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 awak. Wah. Yuk, yuk, yuk. Lo. Yuk. Wah. Ladalah. Margi kucing mengatakan panti sampun kawentar. Wonten saindhing jagat Kabupaten Grobogan. Yo. Yo nyucuk lampah juragan sound system. Wah, aduh. Yang ngono cing disawangse. Wis pas moro ladalah. Nek wong iki jan ya tenan. Iya. Kusumaning ayu Jumiati. Mijil saking ladan Pandangan. Sugeng siang Pak Joko. Panjio instruktur senam cing iya. Larasati engko kalih kusumaning ayu Siti. Alah. Aku ngerti ketemu Siti iki jaman semono iki kelingan karo bocah kae lho. Juga tandang jumangka gagaku mereka liru pernah kucing ujuk ngose siyogo lumakar nyohangakan mergo kita gemoy mengko kuat ora to cing kuat ora engko kucing lah kok merucur kaya nyusut selawe pesagi 4,5 meter iki. Lah iya abot. Wis tas e gawakno. Dipancing wae. Iki nek ora blade ora kuat iki. Jan yo tenan kok. Yang Ayusu Lastri Cile. Kucing
Mbak Lastri iki pas digawe sing MC-ne kok seragen kabeh kaya. Masa? Oh iya kae pas kae ya. Ya apa ya. Atiat alah rek ngene ya. Ya tapi Sugeng rawuh Bu guru Sugeng pinarak monggo. Ayo Cing. Cek iki wis lulut tok Cing. Bocahe wis lulut cek iki. Ya. Sugeng rawuh Mas Anton. Ayo ditari sik. Ditata sing apik, diganjeli. Diganjel. Gak angguli, diganjel. Iya. Ben bakok. Kayak get-geti wong to, Cek. Sing jane. Lah ngono. Lah dalah. Adalah enggak lah bareng mesti ganjel toh mapan dhewe alah bolak-balik sing entuk vitamin ya kono terus ya, Mbah ya. Alah. Ijal nggih, ora wani aku wani. Pun wali karo manis, Pak Diharno, jalukane kucing ngono kok. Manut kucing karo manis jarene ya. Ya ayu Santi. Nano tapi Santi semilikiti alah kita rumah 30 kilo nggak sih aromanis gulane lah yang ngono ora apa-apa San dikut sekelan San sing manis sing duwe sapa lah kowe tanganmu ki meraba-raba ke sana sini ya. Waduh. Aromanis gulane aren. Ayo Cek. Gula aren sing manis mung dadi impen. Ya ayo Nur Indah. Anak-anak Nur. Ya iki lakone iki aromanis si Raja Goyang anu bocah nanti batu gula batu sing manis dadi tuwekku ngene iki lho malah arep dijak nang urengan kae bokok kono kae piye ubarno yo ubarno Mas Riono, sabar ya Mas. Sabar Mas Riono. Aromanis wetone danyang. Weton danyang sing manis njaluk disayang. Kumala. Aromanis gulane batu. Gula batu. Ramu yo dirembuk sih gulane
kula aren sing manis mung dadi kanca sekolah tenang aja tenang aja cangkir blondang isine tape godhongan ya gara kembang ya kuwi eloke kuwi iya eloke heeh ya kuwi eloke ya ayu retno sambi kala aroma-aroma hati-hati lho cing aroma manis lho lah aroma manis gulane Jawa gula-gula Jawa sing manis sing duwe sapa iki sih orisinil lho cing hati-hati iku dasaring negara Undang-undang 45 Orde Baru rujak nongkong rujake para sarjana aja ngoyong timin wastarimi lah sing siji diguwak rono sing sitok dilungguhno nang dampar ngene iki lho jajali to. Oh, alah sakno. Mas Triyono. Iya, kayak diwejang karo sing kagungan dalem kae. Ayo mlaku bareng karo Yeni, mlaku bareng heeh. Rawuh nyos Sirat Mojo temanten kekalih pun bagus kucing. Hanganti ingkang garwa Yah Ayu Yeni lho rek malah sing di omah sing gawa alah nek aku tak cengklong separo ya Pak Triyono nek aku rek malah sing di omah kok malah digarap ngene iki lho aduh tenan iki termasuk kekendelen iki cah iki lho cing rek karo malah karo bocah ngono iki piye rek karo ibuke lho lah ngene iki kok ngajak ijol-ijolan kucing iki. Ayo, kari loro, ya ki Bu Juli karo kucing. Lah Pak Triyono malah digantono karo Yeni iki enek to. Wong kok ya. Lho lah, ora kuat cing kowe cing. Ora kuat kowe kok. Iki 40 persagi. Ya kari loro cing. Uncalo iki nek perlu. Ah, yo. Ah, lah nek iki ngono ora apa-apa. Alah. Engko tak kandhakno Mbah Madun lho. Yo yen. Alah, ya Allah. Iki rek kaya anakku lanang iki piye dolanan karo kancane. Ah. Paneni yen. Genah-genah alah genah-genah nek mendring rung lunas ate tandha ditetel-tetel. Lah ayo lek nyileh sisan. Akare siji cing. Dituntun. Lah. Dituntun. Lho. Walik. Wah. Paripurna Sang Subamanggala jenengan Kadang Putri Demas. Isih ya. Lulus rareja kalih Swidodo nini sami kala